Wong yen lagi kandrung ora peduli ledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli yen branok lelayan ora duwe duit direwangi kerja jarene wis jodoh mas apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi. Naken lagi bokeh direwangi redok irung bangir duweke sapa de irung bangir yo duwe emas lambe tipis duweke sapa de lambe tipis yo duwe janggut nyatis duweke sapa de janggut nyatis yo duwe emas hulu iki duweke sapa de yo duwe iki piye weke sapa mestine ono sing duwe iki piye weke sapa de mestine ono sing duwe iki piye weke sapa mestine ono sing duwe iki piye weke sapa de mestine ono sing duwe Satrio Anom Budaya WP Audio Pro wong yen lagi naksir ora peduli nyateake. Wong yen lagi naksir ora peduli merangoke nadyan ora duwe direwangi gereja sarene wis jodoh mas apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi. Nadyan lagi bokeh direwangi redok apa duwe wong loro. irung bangir duweke sapa de Irung bangir yo duwe emas lambe tipis duweke sapa de lambe tipis yo duwe janggut nyatis duweke sapa de janggut nyatis yo duwe emas hulu iki
piye iki piye wek sapa de Mestine ono sing duwe Satrio Anom Kita ya